Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Injang menika kula mboten nyana mboten ngira Bu bilih badan kula tasih dipun kersakaken dening Gusti Allah. Diparingi ganjaran saged sowan wonten ing Jatiraga kanthi wilujeng slamet. Boten wonten setunggal halangan menapa-menapa. Halanganipun namung rada loyo. Mila kula niki sowan kanthi tekenan karo watak watuk. Pancen siji pati niku sak mlarat-mlarate wong Jatiraga. Tur utangi paling akeh. Kuwi upama ditari kowe engko sore mati ya wae yu. Engko tak kei 10 juta ambek tak tambahi kalunge Mbah Yai ki mau. Ngene engko sore mati ya tinimbang kowe kok uripmu. Duya oya wong mendring saben dina. Kira-kira ana sing ngacung apa ora? Nah, ana sing ngacung mboten? Ora ana. Al-Qur'an niku mboten nate goro kok. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil khaybi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala ya habibillah salatullah salamullah ala yasin sallallahu Muhammad. Kula mananane alon-alon nggih. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ndek biyen rak didawi Gusti Allah to Pak Bu Mat Muhammad kandakno karo wong Tuban khususe wong Jatiraga mati kuwi to Mat menungso kuwi janjani nek ditari ngono karepe ya arep farra yafiru apa maknane yafirun mlayu lari menungso ku nak ditarik kon mati karepe ku arep mlayu saka pati menghindar saka pati emoh mati kuwi nalare menungso jenengan ya aja menrelengi aku yo wong nyatane ya iya kok kowe iku lagi pilek elek-elekan anakmu ndok kon utang utraplu karepe ragen ora mati to kowe iki sampean nembe cekot-cekot sirai anakmu ndak kon tuku parame karepe kan genora mati aku kowe iki arep mlayu teko ngendi to polahmu polahku
mongko pati niku tetep ngoyak tur mesti kecek. Mula sampean ini dituturi kiai ya aja sepele, mbok tinggal sanggo wong niku. Iki lho bojone sapa? Kula niku paling benci, paling serik ngaji nyawang siji wong wedok sanggo wong setengah mati serik kula. Nomor loro wong wedok nggo klambi abang to kudu ngabang suwere kula nggih setengah mati. Temenan. Aku upama duwe bojo kok kaya kowe nggo kudu ngabang tak suwek kok. Nggih. Soale kula eling takokno Kiai Mahfud niku wong kanca kula. Jebule Kanjeng Nabi niku mbiyen nate dawuh werna abang kuwi sing mesti Kanjeng Nabi serik ra karwang mergo Kanjeng Nabi ngertos werna abang kuwi werna sing disenengi setan. Mula cara agama werna abang kuwi mekruh ngono. Wis krungu kuping muti Mariyati. Mariyati wis do krungu mau Mariyati. Mariyati nggih teko. Teko apa ora? Mas Kanah ya teko. Mas Kanah ya teko. Jasmi. Nggih dadi ati-ati nggih. Menungso kuwi arep layu teko ngendi ae pati tetep ngoyak tur mesti kecek. Mula kowe iki nek dituturi kiai rungokno, jopreh kok kowe iki jenom. Aja preh kowe ijeh sugih utawa pangkat. Malaikat Izrail kuwi ora wedi wong sugih, ora wedi wong pangkat ya, Bu. Nek mung sugihe wong Tuban, wong Jatiraga kuwi donyane pirang miliar to. Ijeh sugih ndi karo Raja Karun. Raja Karun iki rumiyin nate pamer bondo. Bondone dokok nonok gedung, gedunge dipasang lawang, lawange dipasang kunci gembok niku lho. Kuncine niki entok. Dokok nonok alun-alun dadi siji. Kongkon ngangkat jaran 40 niku jarane ora kuat. Niki nembe kuncine tok. Jajal kowe aku kuwi sing paling sugih. Kuncimu ki kumpulno talek nonok kucing ijek kuat mlayu ora kucing. Sugih endi? Sugih kula sampeyan apa sugih Karun? Ewa semono Karun yo mati malah matine ngenes. Mergo Karun iki nembe jagong karo anak bojone ngono. Terus ujug-ujug diuntal karo bumi sak donyane. Lah bumi sing nguntal Karun menika bendina duki sak priki niku ambles sithik-sithik. Jerone sak menika sampun kira-kira 700 meter. Dadi blumbang gedhe rawa amba cara Indonesia danau. Manggenipun wonten negara Mesir, tepatipun wonten kota El Fayyun. Dadi nek sampeyan dugi Mesir, mestine njujuk ibu kota Kairo. Kairo umbal maneh 100 km nok nggone kidul kulon niki wonten kota El Fayyun. Ibu monate semerep Mesir. Mesir kuwi sale ngulon terus. Sale monate semerep. Niku Karun yo mati, malaikat ora wedi. Malaikat yo ora wedi wong pangkat. Dhuwur ndi karo Firaun? Firaun menika rumiyin ora trima gubernur, ora trima bupati, malah raja alias presiden. Donyane yo ora ana sing iso ngitung kejaba Gusti. Mergot Firaun niku rumiyin lek ngorupsi negara lek nekeki rakyat ngungkuli akemat patonah. Sampean ngerti akemat patonah?
sing duwite miliar-miliaran di dumke wong ayu-ayu kuwi lho. Sampeyan nggih ngertos. Kowe ya tau entuk kiriman kok ngene akemat patonah ayu. Ora tau. Berarti kowe ya ora patek ayu. Fir'aun menika ora ana wong wani. Nek kok dadak ngloro indimu mawon mboten wantun cara bahasa Mesir walam yatajasar mangke mawon Pak ahadun ala tadhuri. Tidak seorang pun berani ndimo sama Fir'aun. Mergo Fir'aun niki kejaba sugih ampuh. Diterangaken wonten kitab Al-Jami' li Ahkamil Qur'an lil Imam Al-Qurtubi la yamassuhu su'alun wala zukamun wala maradun khair. Sing jenenge Fir'aun niku awet cilik tekan tuwa niki blas ora tau kena penyakit watuk ya ora tau pilek kaya kula ngeten iki nggih blas. Beleken ya babar. Walhasil annal Fir'aun la yamassuhu qatun minal marad. Awet cilik tekan tuwa sing jenenge Fir'aun niku blas ora tau lara. Mula kampung mriki Pak mbok menawa ana wong kok awet cilik tekan tuwa kok ora tau lara. Aku yakin kuwi genah nek ponakane. Ponakane. Ha wong sing kaya ngono-ngono ae mati kok apa malih kula sampeyan ku njagake apa? Mila kula sampeyan ku dijak ngaos iki karepe panitia ku ya kersane kula sampeyan iki dituturi para kiai. Dadi uripe iki iso direm, ora usah do kemlete pepene sugih utawa pangkat dadi menungso. Aja angga sok nak mati tumumpang. Sapa sing muni becak? Ana ana wong kene mati dibecakno yo. Baleni aturan rek elek ngono. Dadi menungso aja angga. Sok nak mati tumumpang. Gonyang kubur lebokno luang landa dihurugi pacul ndang tiida ida. Allahumma salli Muhammad. Ya Rob, wa sallim habibillah. Percaya yo mati, gak percaya yo mati, ngandel yo, gak ngandel yo. Nek kaya kiai-kiai ngene iki wong ancen kiai. Kiai iki mlarato eleko ki mbiyen wis di sabda Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngeten iki badhe salat subuh nyabda kiai-kiai ngene yu. Lek nyabda man rabba saghiran hatta yaqula bismillahirrahmanirrahim takhalal janna. Sing sapa wonge nalika uripe kok ikhlas penggalihe gelem mulang cah cilik-cilik syukur mulang wong tua-tua ngene iki kira kiai-kiai ta sing mulang. Iki lho gurune mlarato gendenga eleko. Dijamin swarga dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek ngendikan tau goroh mboten? Tau ngapusi mboten? Kanjeng Nabi ki ora kaya caleg-caleg kuwi.
Kowe engko tak tempiling lho, kowe engko tak tempiling lho. Kene ya ana caleg ya ana. Sing aku ora ngarani mbae kok. Ora kabeh. Ana taksise. Allahumma. Amin. Kowe kok empane kok terus ngeti mbayai nduk kowe. Allahumma. Ibu. Dadi kanjeng Nabi niku nek ngendikan sampean percaya mboten? Dadi kiai-kiai ngene iki mlarato eleko gendengo mati glethak swarga kecekel. Allahumma kuwi kiai mulo iki tak kandhani sing mesti ki rahasia. Sing mesti kuwi. Mulo beja-bejane wong kuwi nduk, Bu. Ngantuk apa ora? Wong wedok sing nalika uripe dipek bojo guru-guru ngaji-ngaji ngono kuwi. Mriki nggih enten wong wedok sing dipek bojo guru ngaji nggih wonten. Ibu nggih pun ikhlas. Ikhlas. Ibu nggih pun lega lila. Sampun. Pun lega lila napa dereng? Sampun ikhlas donya akhirat. Ikhlas. Saiki ngene ya yu iki wong iki nok njero masjid tur iki akad kliwon. Cara itungang Jawa kuwi akad 8 kliwon. So apa akad 5 kliwon 8 itungan 13 kuwi ora sembarangan kuwi aja goroh. Saiki pumpung kowe nok njero masjid tur akad kliwon iki tak nuwun sewu tak takoni. Ibu. Umpama panjenengan niku ngepasi dadi rondo. Upama ditakokno wong lanang loro, siji guru ngaji Jati Raga kene, nomor loro guru SMA Negeri 1 Saleh. Kuwi cara pikiranmu sing mbok tampa dadi bojomu kuwi guru ngaji Jati Raga apa SMA Negeri Saleh? Non SMA Negeri kowe iki ayu-ayu kok ora kena digugu cangkemmu to iki. Lah kowe kok iso kok kedanan guru SMA ki perkarane apa? Bayarane kathah ngono. Oh. Dadi Tuban ki terkenal cewek matre ki kampung kene kuwi to. Baru tahu gua mah. Ibu, guru SMA. Kuwi nek karo bupati. Gajiane kathah pundi? Tak aturi pirsa ya yu, penek perlu dicatet. Umpama ana wong patang periode kok dadi bupati terus alias 20 tahun. Gajiane kathah napa sekedhik? Gajiane Pak Bupati 20 tahun kuwi to nduk. Ora usah dijupuk. Gen tengok-tengok nok bang duit rak setumpuk semene to. Kuwi wae besok digawa nok akhirat. Nongkono digawe nuku krikil setugel nok swarga mboten cekap. Kuwi gajiane bupati selama 20. Apa meneh kok trimo gajiane guru SMA? Kowe nak wis tak kandhani ngene iki kupingmu do krungu apa ora? Mireng mboten? Nek wis mireng kowe paham apa ora? Nek pun paham sampean sadar apa ora? Sadar. Nek wis sadar milih guru ngaji apa guru SMA? Milih guru ngaji apa guru SMA? Wong ayu-ayu kok nalar dapure kaya ngono. Mula ora kabeh menungsa kuwi besok nak mati ki swarga kuwi ora kabeh. Neraka ya ora. Fariqum fil jannati wa fariqum fis sa'ir.
Dadi ora kabeh wong iki besok nek mati swarga kabeh ya ora. Neraka kabeh ya ora. Aning kula yakin wong ewonan sing do rawuh nang Masjid Jami iki, kula yakin upama ditari, milih swarga apa neraka? Apa meneh kowe iki normal? Kula ndek dalu rak ngaji teng Jepara. Berangkat jam setengah kalih menuju ke Jati Rogo. Aku ge wis telung dina ratus kok yu. Wis butahe anger. Apek tak menyaki, anger apek tak menyaki. Aku ge kemotan pitik ke ratus kok yo. Lah ana Rembang mau ra yo mandek sedelo. Petuk cah ra normal. Tak takoni kowe milih swarga apa neraka, Dul? Omni ono ngene. Apa meneh wong Jati Rogo ki normal. Pancen nek kula tilak tileki kula sowan sawang. Sing do rawuh pengajian akad pagi niki, kula mantep sedaya tak tingali, Bu. Kabeh kok wis potongan swarga kabeh. Allahumma cilik gedhe tuwa nom kakung putri kuwabeh potongan swarga. Allahumma jane karek ngenti siji tok. Besok nok kono kuwi pantes apa ora? Kuwi tok. Nggih. Nggih, pantes apa? Ati wong nggih ngoten sing do teko iki ya kabeh potongan suwar. Karek aku kowe iki besok nok kono pantes apa? Mila kowe iki nek dituturi kiai do rungok. Lho ngoten. Kepengin pantes apa kepengin ora pantes? Mergo ana wong sing ora patek pantes. Sinten? Salasaton la yajiduna raihatal jannati wala yadkhulunaha. Lah sok dina kiamat kuwi nang akhirat bakale ana wong sing cilaka, cara Mbah Kiai bahasa pondok cilaka men. Ha cilaka mencit iki ya cilaka ning cilaka. Bakale ndek iki nang kono kilaya jidu naroi khatal jannah ora bakal mambu gandane swarga. Mopo meneh mlebu babar blas. Mambu wae ora. Padahal innal jannata la yujadu rikuha mimma siroti alfisanatin. Swarga kuwi saking wangine lakon 1000 taun nek pancen aku kowe ora dadi wong sing cilaka tetep sing mambu. Lah kuwi kok ana wong sing ora patek mambu. Lho, Ibu. Jenengan ate tindak peken. Pasar pundi sayang? Jati Rogo. Teng pasar Jati Rogo ku nak awan nggih ana wong adol sate nggih enten. Enten. Ibu nggih sok-sok ngliwati nggih bakul sate napa? Nggih. Nek pun ngliwati ibu nggih mambu gandane. Mambu. Ibu ya terus mlebu nggon satenan kono. Ngpotong ngamu ra paten di duit kok. Wong wis roh rasane ambune wae durung kaporo mesti nek mlep. Iki kok bakale ana wong mambu wae ora apa meneh dadak mlebu. Lah wong ini ora akeh namung telung golongan. Sapa ya? Al awalu qatiur rahimi. Sing nomor siji wong sing nalika uripe ora gelem rukun karo sedulure. Kene ya ana. Mriki ya ana. Wonge ya teka. Wonge ya teka. Manggon ngarep pemburi. Iki. Salalah Muhammad. Mula Kanjeng Nabi niku selawase mboten nate nukari wong.
ora gelem drengki karo wong, ora gelem ngojahke wong kuwi Kanjeng Nabi. Malah nek dielek-elek ya ora tau serik, ditukari ora tau bales. Kanjeng Nabi iki mbok dielek-elek ora tau bales, ditukari ora tau bales. Nate Kanjeng Nabi niku bakda salat subuh. Salat napa? Yo ngeten iki. Delalah ki awake krasa sing greges, yakni mriya. Kanjeng Nabi terus turun bareng donga. Bareng turun ngono Kanjeng Nabi rada suwe terus tangi. Bareng tangi ngoten ki ambake mikir aku ki engko nek turun nek ndi parane aku ya turu. Padahal Kanjeng Nabi niku selawase mboten nate kersa turu badhe salat subuh. Mula pengajian akad pagi nang kene iki digawe bener-bener salat isuk karepe kula sampeyan iki gen ora turu badhe salat subuh. Mergo Kanjeng Nabi ngerti naumus sabah yurisul faqra. Jebule turu badhe salat subuh rata-rata marayangel nyambut gawe garis miring mlarat. Nah orang ngandel Pak Kiai iki kongkon buka kitab Taklimul Mutalim. Nek engko Kiai Mahyan lek nrangke salah didoni cruh. Dadi kula sampeyan iki aja nganti nek iso turu badhe salat subuh, mergo naumus sabah yurisul faqra. Turu badhe salat subuh rata-rata malah mlarat. Kowe kok dagang kok bar salat subuh kok mulai turu, mbok buka dagangamu sedina ku ndelalak ya ora ana wong nyedhak. Upama ana wong nyedhak ya utang sisan temenan tak kandhane. Lho kuwi Kanjeng Nabi mboten kersa. Terus ngeten iki kemul diselehno Kanjeng Nabi mlebu nok dapur. Jiko gelas gedhi ngono ya ora cilik ngene iki gedhene. Ana. Lah terus Kanjeng Nabi iki mikir bareng jekok gelas gedhi dikeki kopi telung cendok. Wong Kanjeng Nabi kan mikir nek esuk ngene iki jahe kan ora patek. Pas apa meneh kok aku wae kan nek esuk ki ya umume ya. Lah kok. Ora ana ya wis, ora ana ya wis. Aku ki mung ngojake. Ora ana ya. Ning biasane nek ngok kotang niki ya ana. Kowe engko tak sawat ya, Nduk. Jiko apa mau? Kopi, dikeki kopi telung cendok. Lah langsung dikeki gula 6 cendok. Pikirane Kanjeng Nabi wong gula lek urunan ya ijeh akeh, ra ngono. Diudek, oh tak keprok ana kowe engko wae. Diudek lonteng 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 ngono rampung. Terus jikuk maneh piring ombo diwadahke wadah sego sak lawahe terus didokok nonok nampan. Lah ngoten niku Kanjeng Nabi terus nggawa metu mboten nate kongkonan Kanjeng Nabi niku. Mergo Kanjeng Nabi ngerti sayyidul qaum khatimuhum. Wong ku nek kepengin dadi pimpinane kaum ya kudu wani dadi pelayane. Selalam Muhammad. Bareng ngono ki digawa metu. Lho ngono kuwi bendino. Akhire sahabat niku wong ya ora wani takon. Penasaran ya, Mbak. Kanjeng Nabi kok ben kesuk nggawa bekakas kaya ngono kepe gawa nang ndi? Setelah penasaran sahabat iki ana sing wani mengetutkannya. Apa mengetutkan? Apa sayang? Kok mengintili to? Kowe iki kok ya goblok sisan. Apa, Nduk? Lah, mengikuti. Kowe kok ana membuntuti bareng. Wong mengetutkan wewe salah kok. Me apa mau? Lah, bareng ditotake jebul mlayu mlaku ngono faidan bareng tekan ngarep pasar niku kok menggo Kanjeng Nabi ditutke neh. Apa Kanjeng Nabi iki ndak ya bakul kaya ngono kuwi. Sahabat pikirane curiga. Jebule bareng ditutno terus nok pojokan pasar niku ana wong ngemis. Agamane Kristen.
wonge ya wis tuwa. Delalah ciri ora iso mlaku mergo mripate wuta. Wu. Ngertos wuta? Wuta niku nek cara bahasa Inggris kok picek to. Kowe iki kok panitia kok elek nalarmu. Ana wuta bahasa Inggris kok picek iki, Pak. Apa ya picek kuwi ya? Aku gak arek manut lho. Pi. Ngono iku bendina. Bendina kuwi. Didulang Kanjeng Nabi. Mongko kanca ya ora kanca, dulur ora dulur, tangga ora tangga, kenal wae ya. Tek gaweane iki ora pegawe negeri trimo ngemis. Lho kowe ngono ku lho. Ketok ayu-ayu ngene iki jajal pikiran. Sawene mulut badhe mulut ngantek iki arep pemilu. Kowe tau ndulang bojomu ping pira yo? Belas ra? Belas ra? Mula aku sing mesti ngaji iki didepi wong wedok pegedugung. Aku kini teni kok mbayai sampean titosi. Wong wedok ku angger raine kok bunder ser. Pipi kene rada kandel. Mripat ora patek kaduk, irung ora patek mbangir, lambe dhuwur kene kandel, ngisor iki ya kandel. Mang tamatke. Wong wedok sing poreme kaya ngeten iki dikandhani mesti menengang ning dua bleke amit-amit. Aku kan paham ngaku ki setengah dukun kok. Engko nak tekan omah ngilo ya yuk. Lah nek wong wedok kuwi kok raine rada lonjong, pipine nek guyu deke, mripate nyuleng, irunge mbangir, lambe dhuwur tipis, ngisor tipis, ning rada maju. Gualake, Pak. Ngungkuli pitul. Kowe ya aja menteleng nyatane ya iya. Ngungkuli pitulikur singkek kok. Aku ki sing mesti nek ngaji kitab kudu lijen kuwi malah ndredeg kok yu. Lah nek ora ndredeg aku ki jebule nek kitab kudu lijen iki Kanjeng Nabi nate dawuh. Gampang-gampange mlebu swarga kuwi sing mesti ki wong wedok. Lah Kanjeng Nabi lek edah wong wedok kuwi jebule paling gampang mlebu swarga. Angger siji salat fardhoha. Salate perdu komplit. Nomor loro wa somat syahroha. Poso Ramadan komplit. Nomor telu wa ataat zaujaha karo sing lanang manut. Wong wedok kok salate komplit, posone tekun karo sing lanang ngalah. Omong sak omong karo sing lanang basa. Kowe iki lho mati sawaya-wayah swarga kecekel. Aku ki pomom biyen ditari milih dadi wedok kok yu. Nggih kejaba gampang mlebu swarga niku tak pikir-pikir aku ki pomom dadi wedok kan mesti ayu. Sing muni kaya tesimu sapa. Lah tek rayu tangane musus-musus cilik-cilik api. Nggih napa gelo sotingeng Mas sikile iki ya. Loh, soting iki upama wedok ra. Iki ora aurat. Auratul rajul kan mabaina surah wa rugba, you know? Iki upama wedok ra lunamaya. Wong kene ayu-ayu kok sikile kok dangkel gedang gablok. Gampang-gampange mlebu swarga niku sinten wau? Wong wedok ning ana ninge. Nalika Kanjeng Nabi kuwi Isra Mi'raj rak dibatiri malaikat Jibril to Pak Kaji. Nakono sing terakhir Kanjeng Nabi iki dijak ningali panggonan sing jenenge neraka jahanam. Kanjeng Nabi nembe ndelok neraka jahanam pun lemes ora duwe daya mergo ngeti neraka melas. Jebule neraka kaya ngono kuwi isine nglambak rata-rata wong wedok kok yo.
Ya Allah, ngantek Kanjeng Nabi iki protes karo malaikat Jibril. Malaikat, enten apa kok monong neraka kaya ngene kok sing kebaki kok rata-rata wong wedok? Malaikat jawab, Muhammad, kula aturi ngertos, sing mesti wong wedok nu gampang mlebu swarga, Mat. Ning gini sakniki udah dibantingi nang neraka. Mergo wong wedok niku rata-rata angel ditata. Nek soal ngajine juara wong wedok niku. Cuma sore ngaji, setu sore ngaji, akad pagi ngaji, Senin esok torekoh, Rebu bengi pul. Ning ya mung entuk ngalor ngidul ngetan ngulon ngerat ngeret kudung pamer seragam. Tekan omas padha wae sing lanang sekecap wong wedok telung kecap. Sing lanang telung kecap wah wong wedok anggere semi nyincing tape sesisih ngukur pupu banas pati ketok. Apal-apalane nek wis kaya ngene iki lho, pamu aku pegaten-pegaten ora dadi bojomu ora patreken Malaysia masih menunggu kedatanganku. Anggite wong wedok kene tekan Malaysia, Hong Kong rak juara. Kena Hong Kong iki wong wedok nang kono ki ya rekoso ya yu penak melu bojo. Lho ngono. Allahumma. Mula kowe iki nek dikandani kiai rungokno. Wong wedok kuwi apalo Al-Qur'an. Rungokno aku pengmu nyem. Apalo Al-Qur'an, haji ping 29. Ngilmumu sundul langit. Dunyamu ngungkuli abu rinjal bakri kena gimbendung lumpur lapindu. Kowe aja angen-angen swarga ya nduk nek ora oleh ridane bojo lanang. Mula ngaji tiap esok ngene iki aja mung entuk gruda-gruduk. Atine ditata. Wong wis padha tuane anak-anak wae. Elek wong kuwi wong lanang mlarak. Rungokno aku pingmu. Lah kok ndak nyampluki kancane tak sawat sisane kok. Dikandani apa-apa ndak nyepleki kancane. Kae disoting. Ibu. Wong wedok kuwi nek wis ndi bojo elek wong kuwi wong lanang. Melarat to wong kuwi wong lanang, gendeng wong kuwi wong anane. Kowe wis gelem dadi bojone kudu wani taat apa mestine ngalah sawetara. Syukur kowe nek karo bojo omong saomong, wong iki wis dituturi kiai ngaji mendina, omong saomong karo bojone iso basa. Sanggup Bu? Sanggup Bu? Sampeyan nggih ngandel, Pak. Sampeyan ngandel, Pak. Aku ya blas. Wong sing muni sanggup nggo kacamata kudunge abang iki potongane rondo kok. Ancen rondo zaman akhir iki do semrawut. Nah urung dibuju sifat wong dibasani, sifat wong dibasani. Dibuju tenan sing lanang sekecap wong wedok telung kecap. Mbok yo ati iki ditata rasa seriang wong mbok unen-unenana wong kuwi setengah Gusti Allah. Wong lanang iki lak yo setengah Gusti Allah. Mergo apa wong wedok iso mlebu swarga nek entuk ridane wong lanang. Lho, krungu kupingmu. Ancen aku kok hawane penesu wae kok. Ibu, ati iki ditata rasa seriang. Nek iso tiru Kanjeng Nabi, wong ngemis agamane Kristen ben kesuk wae didulih. Ah wong ngemis ki mergo denene wuta. Wong wuta ku nek mangan kan ora ana sing ndingklok to. Ra karo ndangak ngono. Sampeyan tau ana kadilangu mboten? Teng makam-makam wali-wali ngate. Kae nek arep mlebu makam ra ya dicegat wong ngemis pirang-pirang to. Kae mang tamatake nek sing ngemis ki mripate melek. Ra malah kalek ngemis karo ndingklok ra mergo rodok isin.
Lah sing ngemis ki nek wuta kae sing no kadilangu Demak, wonge madhep ngidul manggon ngiri wetan, sisih regol nggon pintu masuk nika to. Kae wonge ngemis rak ya wuta, tamatno engko nak ngemis rak dak taun dingklok malah ndangak ngono karo Bu, Bapak sarta Ibu paringi sedekah sakwasane Bu, mugi-mugi lan sapa muni persis. Rodok banter ora apa-apa, Nduk. Akeh muni persis tak rodok banter ora apa-apa. Nek nak kepengin tak sawat tekanku kowe. Sing muni persis mesti apa? Lah nek kowe muni persis tak padha karo aku ngarani aku ki kiyaine wong ngemis aku ki. Aku sono nak diundang nang kene wegah helek nalare wong kene, Pak. Kok iso muni persis? Nggih napa mboten? Heeh to. Bu, Bapak sarta Ibu paringi sok. Lah wong ngemis sing di dulang Kanjeng Nabi nggih niku wau. Mangan nggih karo gedhek-gedhek. Kanjeng Nabi ya nok sisean ngono. Lho wong ngemis ki muso muni ngene kok Mbah Kaji. Mas, aku tak omong karo kowe rungokno. Nggih, Mbah. Kowe iki to aja nganti kumpul wong sing jenenge Muhammad apa sapa kuwi. Ambek ngenan. Aja mbok soteng. Lha wong wuta iki ra, nek omong ra iki ra mbek. Lenten napa, Mbah? Wong sing jenengane Muhammad kuwi cah Edian ora waras inna ulama jenun. Lah kok sakit edan ora waras? Lah tek ora gulo ngawet cilik iki gaweane mung angon wedhus buruh rono-rono. Gedhe-gedhe kok ngaku dadi nabi, dadi rasul, kira cah ra waras. Aku ki to mat. Umpama kok mripatku melek kaya wong Jatiraga. Petuk sing jenenge Muhammad tak ceket, gurune tak tekek ngenggon. Lho, padahal sing dijak omong mau sapa? Sing dulang dhek mbendina sapa? Sing ngrumati ndek ben kesok sapa? Lho ngono iku kok malah diancam arep ditekek. Lho kaya ngoten niku Kanjeng Nabi mboten nate serek yo. Malah mesam-mesem guyu nutuk nole endulang puluane ditambahi rodok gede. Ibu jajal bayangno sayang upama kok sing ndulang kok kowe. Upama kuwi tok sing ndulang kok jenengan. Kira-kira lek mundulang ki mbok terusake apa piring mbok kabrokake raine? Mbok kabrokke raine ra? Mula tuban Jatiraga kira ana nabi lan nalarmu kaya ngono kok. Lah kene nabi kok ora tau nesu mergo eling wal kadimin al khaid wal afin annas wallahu yuhibbul muhsinin salantum minallah wa al-fasalam ala al-mustafa ahmad syarifil maqam salatum minau wa al-fasalam ala al-mustafa syarif il maqab wal kadhimin al ghaid. Kanjeng Nabi iki ngerti jebule wong nek kepengin swargane Allah nomor siji kudu iso ngreksa atine, ora usah seri angkara dulure, ora usah seri angkara tanggane, ora usah drengki karo sapa. Mergo wong kuwi kiyaya sundul langit ngilmune apalo Al-Qur'an kaji ping 29. Tapi nek karo dulure kok ora rukun, karo tanggane ora rukun gara-gara partene beda.
swarga nanti dulu. Mergo wong kuwi angger seriang panas ten nandak none atine penyakit. Mongko swarga kuwi lawange wis dikai pengumuman. Wal apa la illa man atallaha biqalbin salim. Ora kabeh wong ki bisa iso mlebu swarga, mergo swargane Allah namung disediakno kanggo wong sing atine waras-waras. Mula wis dituturi kaya ngene iki nek iso sesuk petuk dulur mesem, petuk tangga mesem, petuk pisan elek o gendeng wong kuwi bis. Nyatane anakmu wedok ya wis runtang-runtung karo sing lanang. Mbok delak-delok wetenge ya wis rada. Senajan medhek kelo sak Gunung Muria kerak dodo mengisor, lambe mendhuwur rai digawe ajer, rambine digawe mesem alias rukun karo sapa? Siapa ingin ke surga? Pengin? Pintu selalu terbuka. Allahumma amin. Tak mudah dimiliki, hanya untuk orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Ya Rabbi bil balil maqam, ya Rabbi bil balil maqam. Ya wasi'al karami. Mula awake dhewe iki ati-ati, aku kowe iki giniyo salat ngulangi kangkono musala, salat ngulangi kangkono masjid karepe gen iso rukun karo sapa. Wong kene rukun golek omangan yo gampang, contone wong Mekah. Ibu menate semerep Mekah. Ning ya kepengin lunga kaji. Wis daftar. Awang sing daftar saiki kon mangkat tahun 2030 kok kowe urung daftar ya selak. Bungkok kowe. Ibu, kowe besok nak roh wong Mekah gumun. Nek dibayangke kok kene mesti matine wong Mekah rak kaliren to. Ape mangan apa wong nang kono ora ana tanduran. Sampeyan nggih semerp ta yu. Suket wae ora tukul kok. Ora kaya Tuban, ora kaya Jatiraga. Lah kene ya, lah mriko ora ana lemah, ora ana apa-apa anane watu karo pasir. Lho, nek dipikir ngongkono ora matine kaliren. Tapi besok sampeyan ro Mekah Madinah, Pak, gumun. Kono kira ana wong mlarat. Omah ki paling elek saiki ki lho tingkat 20 paling elek. Omahmu tingkat pira? Awang siji botane mringis lho mbak apa-apane kok. Mobile baby ben, BMW, Lexus, Land Cruiser, Ferrari, Hammer, Jaguar, mobil siji rantoro ras miliar. Padahal wong kono ki nek muni mbut gawe santai, enjoy, sing mbut gawe mung lanang tok. Wong wedok kaya sampean-sampean ning nang kono nganggur. Gaweane hanya 2M, 1 macak, 2 manak tim. Aku nak ngerti wong Tuban khususnya wong Jatiraga kok sake, wong wedok kok macul ngedos ndaut alah. Heeh, Mbak Kaji. Mula kita tak tau mata-matake wong kene ki ayu kaya apa ki telapane mesti do jeber kira kowe. Lah kene ya wong Mekah Madinah kok sugi-sugi mergo wong kono ki alus-alus rukun-rukun. Nek muni krungu adzan ngeten iki, kula wingi rak manggon teng hotel Al Andalus ngajeng masjid Madinah niku Mbak Kaji. Kali anak kula. Kula manggon wonten lantai 9 ngandhap niku rak digawe bakul mas. Nek dodol mas ora kaya Pak Yai ngoten iki, wau, mas kok sejuta. Kono ki nek muni dodol ya Allah kintalan. Lho, anak kula niku ya seneng ndelokke ngono. Angger isuk lawang dibuka sing tuku nang ngantek antri. Bareng awan sithik krungu swara adzan tutup regedek.
cilik gedhe tuwa enom sing apik tuku mawon ora dilayani. Sing duwe toko niki sajadah mung dokoke teng pundhak. Padahal upama dilayani ya ora keri wong andane wong Madinah Mekah kan nggih halus ngoten niku ta, Bu. Dek manggone nang ngarepan masjid. Allahu Akbar. Adane wong Madinah beda nek perwa dadi ngen kula niku ngen kula perwa dadi ngulon 40 kilo gubuk niku nek adzan kasar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar perwa dadi gubuk Allahu Akbar jati rogo aku dek mulut rak ngaji ngene Mbah Minan Pak Samsul ngertos pundi niku ya senori ngene Kang Samsul Mbah Minan rak yo leren nang kene to aku mbok sapa kono ke kidul apa kidul kono ke sing adan mbok sapa yo aku krungu dhewe yo wong manung wong mat Mekah mboten. Mekah niku Madinah Mekah niku nek kok adzan qomat niku mawon jenengan tak mireng ta. Qadqaatis salatu qadqaatis salat. Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah. Niki kiyaine kan guru kula nek teng Madinah Sayyid Hudzaifi wonge gedhe gagah dhuwur putih ganteng aku nek ngaji tak delok ki ora kitape malah wonge kok nggih Gus kula nek ndelok nu wonge gumun ati kula subhanallah maha adil Allah gawe wong kok ana sing gantenge kaya ngono kuwi malaikat po wong Gusti aku ngiso kaya ngoten niku ya Allah Gusti nek ndelokke nduk pas kacamatanan irunge mbanguir nggih persis irung kula niki sing muni kaya irunge Sule sapa tak sawat tenan kowe ngenyek berarti ya ngeten niki nek muni ngimami ya Allah alus ya Allah Allahu Akbar Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Lha urung ngombe aku iki mu diudek apa ora? Jangan ngisor kabel dek iya kok rasane kok mung pedes blok. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nek cara mriki sing diwaca surate napa? Ya padha nggonku. Mekah mboten. Bismillahirrahmanirrahim Taha Ma anzalna alaikal Qur'an litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was-samawati al-ula ar-rahmanu 'alal 'arsyi istawa. Lho kaya ngeten iki mlayu nang masjid do jamaah kok Bu
Mergo wong Mekah Madinah ki ngerti wong omahe cedhak musala, cedhak masjid, krungu adzan golek galok. Kok abot lek don jagong. Ngobrol nang ngarep TV gen dirasakake. Ngono kuwi nang donya golek opangan tekan Amerika, dadi jenderal kowe ora bakal donyamu berkah. Iki siji nang donya. Nang akhirat nek aku kowe kok nalarmu nalarku kaya ngono kuwi. Ana adzan golek galok awake dhewe ya waras ngakune ya Islam. Kok ora tau mangkat jamaah titeni. Besok mati mlebu kubur ra usah takoni malaikat. Mergo kuburamu kuburaku wis mamluatun minal hayati wal aqaribi wis dikebaki ula karo kala. Mula wong Islam kuwi nak gawe omah ya nduk, aja cedak-cedak musala. Aja cedak-cedak masjid sayang. Kaporo adoh musala, adoh masjid. Nek iso milah nyedak kuburan. Sebab kowe aku kuwi omahe cedak musala, cedak masjid, krungu adzan, krungu qomat, kok etok-etok ora krungu. Padha karo ngenyek Gusti. Wis nomor siji. Niki nek kula ngaji dangu lho, Bu. Nggih. Ora apa-apa. Tekan awan ra apa-apa ya, Nduk. Ha iya wong kowe nyawang raine kiyaine wis terpesona kok. Agek ro iki rak kowe kiyai ganteng ra. Ya sing remuk aku. Lah, aku kok dikai mangan apa ora? Nara dikai mangan ya tak terus wis. Aku tur nak kake mangan sego adem aku ya emoh. Ngurmati kiyai ganteng wae angel ya, Nduk. Wasami mani uzakat. Nomor siji mau wong sing uripe ra tau gelem rukun karo sedulur. Wis besok nak mati rekos. Nomor loro wong sing nalika uripe omahe ya magrong mak. Mobile kinclong. Dunyane ok ning sayang. Ana masjid dibangun netok-etok ra roh. Musala dibangun yo babar blas. Wong sugih kuwi nek medhit. Ngantuk apa ora kupingmu yo? Ibu. Wong sugih kuwi nek medhit sing mesti bahaya. Iki jane iki sing mesti ki rahasia. Ning berhubung ki nok masjid tak tokake. Ibu, wong wedok ki nek liya ki sing apik, nduk aja ngono kuwi nak manak marai angel. La la la. Sing apik lah. Mosok wong wedok liya ngene, Pak. Kowe apa bojoku tak tekek ya, yo. Elek nalarmu ki. Sing apik nang ngarepe kiai iki. Assalamualaikum Muhammad. Wong sugih med bahaya. Nomor siji padha karo nekek gulune anake. Nomor loro padha karo nekek gulune dhewe. Wis ora usah ngelek-ngelek wong. Aku karo Mbah Kiai sugih. Ning nyatane ana masjid dibangun tok ora roh. Musala dibangun ya babar blas. Titeni to. Besok yen mati dunya niku ora iso ngleles ilang karepe dhewe. Mula ora aneh pakane mbiyen omahe magrong-magrong sundul 18. Tanahe seligar desa. Ning wong medhit bareng mati delok ora dunya iso ilang karepe dhewe. Anak omah sekepel ra keduman, tanah sak pecak ya babar. Aku kowe do kepengin bisa nek mati anakmu kesorang-sorang nasibe kaya ngoten. Pengin mboten? Nek ora kepengin ya aja dadi wong sing medhit. Siji. Nomor loro dawe Kanjeng Nabi wa yusibuhu illatun daimatun. Bakale kena penyakit sing suwi ora waras-waras ora mati-mati. Pengandel ya karma ora ngandel karma.
Wong ngarep omah nika ka Mahfud, nek kaya enten omahku rak madhep ngalor. Lah kuwi madhep ngidul ngono tanggaku mbiyen ya paling sugih wong sak desa, gulange ya wis kaya rantai sepur kae. Ning medhite ngungkuli 27 singkek. Saiki yu lara wis 16 taun. Ya Allah, kula wingi rak bakdo ngaji keng pati sore mulai sak durunge mangkat teng Jepara. Niku kipas do kok kena ngemper karo anake ngono didusi wong nggon kulo ndek sore ngisore kan gremis. Do kok kena ngemper ngono Mbah, didusi anake. Do kok kena kursi ngene iki, aku kok mobil ngeti sik ra tegel kok yu. Betak ngeti langsung ra tegel, tak lirik ya Allah Gusti. Sapa muni persis mugi. Ya Allah. Kowe do kepengin di penyakit. Ora. Nek ora do kepengin di penyakit, ya aja dadi wong sing. Mula Kanjeng Nabi ngeki solusi, khasinu amwalakum bizakati wa dawu mardakum bisadaqat. Kowe iki nek kepengin donyamu do awet. Pageri to pageri. Lale mageri ngangge napa? Ora nganggo beton, ora nganggo sek pager besi ora usah. Pager besi tayangan pager beton nek diunclang gempa ya remuk. Pager niku sing paling ampuh zakat. Mula titeni wong sugih kok kulino zakat, dunyane ra ya awet. Aku kowe besok mati dunya dienggo ke anak, anake ndelalah manut ora royal. Anakmu mati nanggone putu-putumu ndelalah ya tekun-tekun. Yo trimo meja ngenten iki kadang-kadang iso tekan nggone buyut kok. Enten mboten kira-kira? Ki siji. Wa nomor loro hadawu mardakum bisadaqat. Kowe iki nek kepengin laramu ora kesuwen. Kepengin laramu ora kesuwen. Tambani. Lah nek nambani ngangge napa? Nek ancen dokter kok wis nolak, rumah sakit ora saguh. Wong Islam aja putus asa. Ditambani bisadaqat kelawan sedekah. Mergo sedekah iki iso dadi tamba. Jare Kanjeng Nabi to amul jawat dawaun minggulidain. Panganane wong sugih sing lomo kuwi iso dadi tamba. Lho, ngono kuwi nek kowe nak kandha ngono kuwi lho sing ngomong apa ya iso nglakoni. Lah muni ngono kowe. Aku ki mbok pentelengi ngono, saya tahu sinar matamu kehadap aku. Lah aku kan termasuk setengah dukun ki mau. Aku dadi kiai ngomong niki. Ayo ombeni ya. Dudeng kok tangan ya saru to. Kowe kok goblok men ta. Selalah Muhammad. Guyon nggih. Kiai ini wis iso nglakoni. Aku dadi kiai ya, Nduk. Iso omong iki niki ya kudu iso nglakoni. Sebab kiai kuwi iso omong iso pidhato nek ora iso nglakoni kuwi bahaya. Nang kono besok dibuanting dhisik pisan kaburuh maketan indallahi antakulu mala tafalu. Lah gek ta cilik-cilik ngene iki nek ana kiai iso omong ora iso nglakoni nek cara nggon kuwi ta cilik-cilik liwat ngomah ngono kuwi ngenyek kok. Sarung plekat Mas didondomi. Lah iso nasehat gak iso nglak sedak masjid pinter ngaji sikile jinjit jebul gak mbeja. Selalah Muhammad. Dadi aku yo nglakoni mulo nek sampean ngepasi teng kene desa kula arep lebih desa ngono kae ra ana wong dodol pirang-pirang to kowe tak etok mandek nyelidiki Mbah Mahyani ku nate andum duit pora sing didumi wong pirang desa nek andum setahun ping pira nek andum sandange ngapa ya cukup wong 50 po atusan. Aku ya ora kepengin dadi pejabat. Wong kula niku ngawit cilik ora tau sekolah. Sekolah umum mboten ate kula. Gara-garane sepele Pak aku ki nek nyawang wong clononan ngene iki serike mboten lumrah. Aku ngene iki ya katokang ya ora iki lho. Aku lunga tekan ndi ya ora tau katokang.
winginane nek Singapura terus nek Hong Kong ya sing ngene iki. Mula sampean nek ndelok TV kok ana wong metu saka motor mabur nggo teken bebetan tamatno raine. Lho, aku ya gawe masjid ya gawe pesantren. Tak kok sing tengen kula enteke meh miliatan kula serupiah dereng nate mambu duite pemerintah. Serupiah pejabat ndi sing tau nyumbang aku? Apa meneh kok pemerintah secara resmi Kiai Mayan dereng nate ider stop map. Tonggo sampean takoki tonggo-tonggo kae ditarik piro, wali murid ditarik piro. Santri pirang-pirang lanang wedok niku sampean takoki. Kowe nak nok kene nduk, mbayar piro sesasi? Cah lanang ya takokno. Angka semangan mbayar piro kowe? Takoki santri atusan. Takoki. Kula kepengin nek ana wong kok nyatane wong tuane sekeng. Anake kok kepengin dono pesantren, syukur apalan Al-Qur'an. Doko anggonku nduk ora nek takon bayar, mangan jetake sedina ping telu kok. Gusti Allah Maha Sugih. Allahumma kula mboten sombong kok mobil kula sing Jepara bali tak gengeki mangan santri turah. Mula nak liwat kene kadang-kadang mobil kuning tulisane K141NE kiyaine. Kuwi anggere ana mobil tulisane ngono kuwi nggonku. Aja mbok salahi. Sampai nek dono Kalimantan Timur nggih wonten K141NE. Mergo donya kuwi nek ora ditindakake apa mestine iki bahaya. Gelangmu kulo nduk. Wis ora usah sedekah aku wis serah. Gelangmu kuwi to, kuwi nek kowe kok ana masjid ape ngecor, eman-eman abot lek modho mbok gawe nuwun sewu pameran, ana masjid di ape ngecor kowe ra etok ra roh. Gelangmu kuwi besok nak nang jero kuburan, kuwi dadine ula blorong. Kalungmu bakale dadi ula dumung, anting-antingmu bakale dadi klabang. Kala mula nek ana wong sugih mati ditutno wong ewonan kuwe aja gumun. Nek nyatane wong sing medhit mlebu kubur kuwi lho nduk ora usah takoki malaikat. Gelang tentlolor ngono melet-melet. Syukur. Kalung ya jiret nang gone apa? Gulu. Kuwe turumu ra mujur ngalor ngene. Nah, kuwi anting-antingmu itu wis tememplek dadi kala jengking tupe semene. Karek nyus ngono. Mula kowe nek dikandani kiai rungokno, beja-bejane wong urip iki nalika uripe menangi desa kono mbangun masjid, aku kowe kok wani sedekah jariah sakakee. Malah Kanjeng Nabi lek dawuh mambana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Wong kok gelem melu urun-urunan masjid, raketang mau diumumke Mbah Kiai re meter sejuta. Sejuta ki ana apane to? Lho, semeter sejuta. Lho, kaya ngoten iki kula sampean kok etok-etok ra krungu. Bahaya nek kowe gelem agek nyerahke iki to. Gusti Allah wis perintah malaikat Siti kae gawe omah nok njero swarga. Kaji ping 17 kok medhit mlebu kubur gecek malaikat. Dok kepengin dhe penyakit awe-awe napa mboten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.